Pentolane wong kene ndak ora kaya pentolane wong Rembang ngono. Iso pentolane wong Rembang nek dicekel langsung ngadeg ya, Mas. Oh iso ngene ndak angel men gumun aku. Kok rame. Lah wong ngono ketoprak ra entuk rame lah, Mbak. Semene kok mbuarik kabeh. Sok sing elek, Nduk. Sing ndi, Mbak? Aja ngono kowe. Ayo, ngomong elek ndang. Sing ndi? Ndang. Ngomong. Ora elek asline, manis lah. Gurine sinden. Manis lah. Ora ditabohi lho sampean aja ngono lho, Mbak. Wayahe metune bareng metune sapi ngene kok. Non ngalanon ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Kunjuk atur panjenengan sedaya dulur-dulur ndi iki, Nduk? Ndi, Mbak? Lilo. Weru. Andane. Nggih maklume. Oh bose. Nggih maklume nun sewu nggih, kula saking Jawa Timur nggih maklume mboten ngertos mriki dereng nembe sepindah sowan mriki nggih Bu nggih. Pun mboten napa-napa sowan teng daleme Bapak sinten niki, Nduk? Sugiono. Bapak Sugiono dalah Ibu nggih. Dalam rangka acara Walimatul Urus. Tak kira hewe iki mau kaget aku. Ya bosen kono kene ya. Kok bosen iki lho. Dongane kula sak kanca kagem dulur-dulur weru terkhusus kagem panjenenganipun Bapak Sugiono. Mugi-mugi sak bubare nanggap ketoprak Tini Kuncoro pun paringi berkah barokah nggih kalih sedherek sambi kala ora ana rubeda apa-apa. Spesial kagem mempelai berdua semoga sakinah mawaddah warahmah tunggal sak lan sak omah aja ngantek bubrah aja pegatan ndang duwe anak. Nggih. Ya ira iku. Matur sembah suwun kagem dulur kok dulur-dulur kagem keluarganipun Bapak sinten iki? Bapak Sugiono ingkang sampun kersa nimbali kula sak kanca iya terae aku manganku blutru Pak. Bapak Sugiono sak keluarga mugi-mugi kok mugi-mugi neh ingkang sampun kersa nimbali kula sak kanca pagelaran besar ketoprak Tini Kuncoro micil saking ndi, Nduk? Saking mriki sedaya. Saking mriki dhewe luar biasa. Produk Ana tanggane dhewe ya ora milih liya-liya. Ya iki gebyare Tini Kuncoro lek dhek asu kabeh. Ayu kabeh sing elek ya mok sitok tok Aku ora kumanan seragam ngene kok. Ramuat. Diaturi setengah tambah kagem lelipur para tamu undangan sedaya mawon. Diaturi apa iki, Nduk? Anu campur sari napa dangdut, Bu? Nek dangdut aku kayak iku Mas. Siksa kubur ngono piye? Apik. Buari kabeh, agek 17 tahun kabeh iki. Kusumane ngati manges monggo. Kunjuk. Iki iso wong tuwa kok iso tak joloki malah aku meteng lho. Geger ae tukange kendang iki umur piro lah jane? 18 tahun jane. Cara karo aku ngono pas apa ora, Nduk? Yo dipas-pas yo. Pas yo ketoke yo. Ya wong tua ya gawenane fresh care ngono ku karo aku ya balsem ngono. Oh iya wis. Monggo Mas. Kusumaning ati. Cek enak iki. Ya, monggo. Iki video syutingnya saka ndi iki, Mas? Lampung. Walah, mara rene wateke numpak Tosa kowe lah ya. Yo kandhani ketara. Lah ya bayaran piro kok tekan Lampung? Genah iki 2000 ngono kok. 2000 wis entuk ketoprak iki. Mangsanem panjere maksudnya sambatan. Kasihan Delo beda karo aku. Aku wis tata rego kok. Aku lho 75 sak gelarane ngono kok. Lah mbok nyang piro? Ayo sida mbok jreng ora kok iso. Ben panas ya. Tini Kuncoro. Go
enggalih nggih Bu nggih. Ketok ibu ancene ya wis seneng guyang-guyu roh aku. Njaluk lagu apa, Bu? Lho wong turu kok iso njaluk lagu. Lha iko. Sing njaluk iku sing turu apa-apa. Kegawa ngasih. Ya ora apa-apa wong ancene duwe uni, Nduk. Sesuk nek ana Tini Kuncoro tak delok ngantek keturu-turu lho turu tenan ngono kok iso. Ya wis ora apa-apa, ora masalah. Sing penting gambyak ya ndak ya. Yang bareng si cantiknya ada. Iki lho bocahe Yani Sur Yani Tini Kuncoro. Lu gak mbok semprot kok ya, Mas? Dalem Mas. Ono sing mboke barang. Diaturi lagu apa ndak iki mau ana permintaan tambal ban? Diaturi sing liyane sik ya ora Mas. Katuran tambal ban ae. Kudu ya. Oh nggih. Keramat. Transfer nomorku ya isih kaya ndek ngenane nomor dana. Lah ya ndak iku sebagai apa le dul. Nggih. Mbah sinten? Mbah Mariono Ember njaluke keramat nduk diaturi apa ora? Keramat. Kuat kok tak ewangi, nek ora kuat tak ewangi junjung. Ya oke baik. Diaturi keramat spesial kagem Mbah Ember. Mbah Medun, Mbah Bedul. Mbah Udun. Betul. Ya angel lho. Oh nek wong barek iki ra undang-undangane angel ngono kuwi ndek ya. Gandan ya. Ember. Dicangking ember. Monggo Kang Mas. Kerja bareng Zen Audio juga. Mbak, eleng Mbak. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Jiwa ragamu dari air susunya, Aku dari kasih sayangnya. Tiada keramat yang ampuh di dunia.
apikane Pak Ember. Kenapa? Aku disawer. Apa, Mbak? Duwe, tak gegem iki apa? Wong apian Pak Ember. Piro? Pak Bidun niku apian pol. Piro sing nyawer? Ya urung ora paling nek 100 ya 200. Lho, kok lama men? Iya. Apa iku di awan? Mbok balekno neh. Lho ketok ya kurang 50 tok. Tak delok esek ah. Astagfirullahaladzim ya Jare Allah. 50 apa 100? Mbak go janjian sik, DP iki. Oh alah DP, Mbak. Mentolone lember bener. Men- Ya Ya ora apa-apa, Mbak. Kowe ketoke nyangklong tas, Ndi ape tase? mangkat nganggo Honda. Tibake sangune 2000 sangokno wong. ora apa-apa wis digawekno lap iku lho. Terkutuk kanjene kowe. Tenan angger ora titeni tak uber nganti tekan omah. Endi bose sing endi bose? Sing pinarak niku lho. Sing Sing pundi, pelaminan niku lho, Mbak. Sing duduk. Nun sewu lho, anu Bu. Anu mangke nek ketok apik ya nggo neh ngono. Dak ngono ando, wong tawa-tawa. Tekor. Tekor. Lho tekor ora masalah. Wong bose tini kuncoro iki wani tekor arek. Ya lomo ya. Rada anu larang sithik nek apik kan ngono lah. Iya, kualitas. Ngono playere lah ya mbari iki wah apik kabeh pokoke iki tini kuncoro iki dina. Mane dandanku tak getno iki dina. Mangsam. Apa? Ya, anggere ana wong barek sithik aku kok ora oleh Ingat Iki umur. lagune apa neh, Bu? Apa Mas? Awat lagu 2026 urung rilis kok butokno dhewe. Kene Pip. Panitia iki lagune sing apik iku mau ana tambal ban kok nek urung diaturi ya guri-guri ae kok ndak mantuk ibuke ya. Omahe kene. Lagu sing urung tahu jarene. Pripun, Mbak Tini? Iya Oh, streaming nggih. Tini Kuncoro aja lali. Oh, nggih. Di subscribe dan di tap-tap layarnya ya, guys. Dalam? Katresnan Jati. Katresnan Jati. Ya, Oke. ayo monggo. Katresnan Jati wis garap ta urung kowe? Urung. Loh, tenan Mas. Lah wis bola mbok garap bali. bola-bali ora iso meteng. Nggo pengalaman. Ayo Titanic kowe. Ayo Katresnan Jati, Nduk. Nggih. Diaturi spesial kagem Bose, Big Bose ya ndak ya? Nggih. Saking streaming, Mbak. Saking streaming. Nggih. Luar biasa yang lagi lebih streaming sugeng mirsani Zaki mawon yang dari penjuru manapun ya ndak Iya. ya. Korea. Korea ora hadir. Hadir. Selundupan nih. Korea barang Korea selalu di hatiku. Hati ngendi ku. Duet Mas. Monggo lho.
istri. Kowe nek senggak liyane keri-keri karo anu perih-perih ndak ra iso ngono. Usume. Hae tah piye ngono ndak ra iso. Keri-keri terus aku kok piye ngono. Piye? Oi. Bundina nek ana kene aku ya semangat ya. Lho. Bundina. Bawa bungkus. Sing endi? Mbah milih. Ya aku tetep Apa tukang kabeh? kendang ah. Oh. Mbah niki. Bebe. Bebe. Lanjut kembali bareng Tini Kuncoro ya sayang kecinta ya. Oke. Ini sing nomor loro saka kono sing duwe Christine Keju. Ulala. Kene Ju. Sego Diaturi goreng, lagu Mbak. sing rancak. Sego goreng. Ndarang ngono iku. Angger aku munggah ya pakanane metu. Ngono aku medun pakanane entek. Ning aku ngono aku dinyanyi apa ora Bungkus, le, Mbak. Bu? Amet bungkus iku lho. Aku apa dibungkus? Ora cukup, Pak Mas, ngono aku. Kowe kok lakenat, kowe kok lakat mangan masamu ora bayaran kowe. Ayo diaturi lagu apa, Ndek? Apa ya, Mbak? Mbah, Sinarengan ae, Mbak. sinarengan. Lagune sinarengan, Mas. Kene. Terspesial buat dulurku lho, Mbak. Sing endi? Mas Debi karo Mbak Widya. Mas Baby. Mas Debi. Mas Debi. Nek kono mah ya Mbak Pak Sondong, Widya. Mbak. Pak Sondong juga Heeh. hadir. Heeh, yuk monggo. Sinarengan, Sinareng Tini Kuncoro. Tresnan kasihan sayang. Ngobrol ra ono entening tengah wengi, tetes embun singat jani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenang, mlaku teko tua bebarengan. Matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguati. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut.
Podo wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Kadang lagune ning coba banter tenan angine saya dewasa ngenteni badai terang nanging sinau lari ning tengah udan. Matur suwun wis ngajeni aku selama iki. Terima kasih. Wis iso saling kuat-kuate Podo wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Kadang lagune dijupuk banter terang angine saya dewasa ngenteni badai terang nanging sinau lari ning tengah udan. Beda raga gandeng rondo. Anak-anak kurang ajar ngono kok. Bocah kok. Piye? Beda rasa nyanding Rondo. sapa sing rondo? Wah, nggak tahu. Ngawur ae. Tidak sadarkan diri. Rondo nek mbok siarno ndak enak mbok siarno ning alun-alun kono. Lah kenet. Takok rondo, Mas. Sapa sing duda? Tenane pas ning ngono aku perawan 17 tahun ya, Mas. Mbak. Dalem-dalem. Pripun? Apa lah? Oh, senengane ndak ora kering. Cilik. Bahtera mali gawe cinta apa bahtera cinta tok? Ayo, beda judul Ayo, beda lagu. beda judul beda lagu. Iya. Bahtera cinta, Mas. Ayo, kene. Siska together. Ini sayang. Siska. Ayo Mas, duet Mas. Turu ae bayaran apa ora koe. Bu, nun sewu, Bu. Nike, Bu. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah. Masa demi masa kita berdua takkan pernah berpisah. Baru dalam cinta berlayar bahterai mengarungi samudra. mencapai tujuan di pantai harapan. Ini Kuncharo. Siska. Dawa mbak. Sayang. Salah kowe mendem wae. Salah kowe medok wae. Salah kowe. Yo. Badai dan
Gelombang yang datang merintang takkan merubah haluan cita-cita. Padamu nakoda ku sandarkan cinta, bawalah daku ke pulau bahagia. Beredar sang bumi mengitari matahari, Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. berlayar bahterai mengarungi samudra. Mencapai tujuan di pantai harapan. Terima kasih Bapak. Pilih Kuncoro Cipto Laras Jaya Multimedia. Pilih Kuncoro Spesial. Zen Audio. Badai dan gelombang yang datang merintang takkan merubah haluan cita-cita. Salah kowe mendem wae, Ora. salah kowe nakal wae. Ora. Aye, so. Padamu nakoda ku sandarkan cinta, bawalah Ajos. daku ke pulau bahagia. Beredar sang bumi mengitari matahari, Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. berlayar baterai mengarungi samudra. Mencapai tujuan di pantai harapan. Selamat Kasranda. Bahtera Cinta sudah diputar, terima kasih kakak. Iki mau juga ada permintaan tambal ban ya ndek ya. Ibu sing ngersake yuk ndang diaturi tambal ban yuk Mas yuk. Langsung jereng mawon bareng si cantiknya ada Jumilah. Jumilah Areng. 2020 jeneng Jumilah kanggo. Sikile piye sikile? Lah. Aku iki Ayo. tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan. Nasib ape
Tini Kuncoro. Ya. tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan Dalan-dalan. golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Macedon, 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 korban pertamane isih isuk rezekine teko. Macedon, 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 korban pertamane isih isuk rezekine tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh, oe tambah lumpuh, oe tambah lumpuh, oe tambah lumpuh. Oe. Perkenalan sik go. Aku iki Piye? Iku lho. Owe terus iku piye, Mbak? Ketoke njaluk dijeloki iku. Piye jeloki, Mbak? lah terae ndekne isone mau kowe-kowe tok ya. Masa Sam. Liyane Liyane iso apa? Sam. Nyawer ya gurung 1000. engko digenepi sing 8.000 kon nusul, Mbak. Diteni angger ora. Oh, ala tenan ta ora Cik tak jelokane. Sampean wis kabeh purung apa ngejeloki iku mau, Mbak? Wis jagani nang wondo kudu. Ya bener. Mbak men durung senet. Lek isih dawu ngono, Mbah. Jek lincip ya, Mbah. Lah nek urung sunat kan ya kaya ngono modele. Lagune napa, Bu? Selendang biru. Sing nyanyi Napita, Kapita. Iya. Engko sik lah kenat kowe njaluk saweran barang karo tanggane njaluk saweran. Kene sing duwe minulnya Indonesia, kene nduk nyanyi sik engko terus lagi ning gone Kapita. Ayo, ya sembarang. Pokoknya yang penting rancak ya. Dia turi bisikan rindu ya Mbak. Apa iku? Bisikan rindu. Bisikan rindu. Mas, apa owe tetepan Owe terus pokoknya Mbak. Ya mangga. Bisikan rindu sinareng Tini Kuncoro tetap joyo saklamio. Bareng Zen Audio. Juga live streaming Tini Kuncoro ya nak ya. Jen Mbak. Tinggalkan sepi yang menyelimuti sinar bahagiaku, harapan sinaran dalam hidupku dan kelembutan menerpa jiwa saat semua mimpi burukku berganti ceria. Ku nyanyikan lagu, bisikan rindu dalam hatiku dan hanya untukmu. Tinggalkan sepi yang menyelimuti sinar bahagiaku, harapan sinaran dalam hidupku dan kelembutan menerpa jiwa saat semua mimpi burukku berganti ceria. Ku nyanyikan lagu, bisikan rindu dalam hatiku dan hanya untukmu. Ini Kuncoro.
jarene wong. Bojoku bojone kanca. Iki lho barange. Pacaran. Rasane ora enak. Pacaran. Harapan sinaran dalam hidupku dan kelembutan menerpa jiwa. Semua mimpi burukku berganti ceria. Ku nyanyikan lagu, bisikan rindu dalam hatiku dan hanya untukmu. Harapan sinaran dalam hidupku dan kelembutan menerpa jiwa. Saat semua mimpi burukku berganti ceria, ku nyanyikan lagu, bisikan rindu dalam hatiku. Saat semua mimpi burukku berganti ceria, ku nyanyikan lagu, bisikan rindu dalam hatiku dan hanya untukmu. Luar biasa, terima kasih Minulnya Indonesia. Lagunya apa iki mau, Nduk? Bisikan rindu rame, Dek ya. Iki mau sing urung nyanyi iki Anis Endang Sutio. Terus kono mau apa Selendang Biru sing nyanyi jarine Kapita kene. Mawar hitam apa mawar biru anane. Mah aku nek ireng. Ireng ora peteng. Ono ae mawar hitam ada, Mas. Cuman aku emoh. Kenapa moh? Ya emoh. Kenapa? DP-ni sik, Mas. Ora, maksudnya iki ora umum ngono, mawar iku konone ya putih, apa pink, apa. Mah gah aku, marimu. Lagune anu, Mas. Iku lho, Selendang biru. Selendang Biru. Bebek. Bebek. Kok aku pokoknya apa dua tembek Mas iki lho. Iki lho sing rupane kaya Siapa? Mario? Iya, sing kaya ning TV-TV iku lho. Sapa iki? Apa? Sapa? Hah? Ora lho, Mas. Oh, asu lho ora. Aja merendah. Aja merendah ngono lho. Asine kok ora asu kok. Lah apa, Mbak? Dulure. Sampean iki lho kok iso. Bersama Cipto Raja Indonesia. Iya. Dirikun Surfaisal Matur thank you juga bersama Toprak Topnya Tebak Bintoro. Anjay. Kowe njaluk lebih mending aku sing alih wis mati. PMJ Ndang ngomong Pamuji apa tresnamu yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih yen wis mati rasa ndang ngomong
bersama warga Kebon Agung Demak Bintoro bersama Tini Kuncoro. Ayo Ji, ayo, aja nganu. Keri-keri terus kowe, perek pajar iki apa ora? Kok iso geger ra karuan. Angger panjak nom-nom ya ngene iki lho, mulane panjakku tua-tua lah. Ya bukan tak kan bungkus sambel. Lah iya, angger nom-nom ya ngene iki, angger perek pajar gua mbiyake pol. Keri-keri sogrok Mas, sogrok. Ya wis. Kene Anis Endang Setia. Ini Dek. Kalem. Kalem nek turu. Menengan. Menengah. Isinan ora dibungkus kresek ndasem ndasem. Isinan apa ngisine ngisine ora sini, dibungkus Mbak? kresek. Mendem radoyan. Pripun? Ya aku ndak kewer-kewer ade kok. Kepor-kepor, Mbak. Lakon are-mare ya apa? Ayo. Damu Allah enggak suka kalau ngawang gitu. Ayo minta maaf enggak karo sama Allah. Ayo. Ayo minta maaf. Minta maaf. Ya Allah, minta maaf ya Allah. Ngono ayo, ayo. Laken bocah kok iso. Ya, Nduk, lagune apa?
Tombo kangen ya, Mbak. Iya, ayo tambah kangen. Wis muga-muga dina iki petuk dulur-dulur Demak apa Sukolilo iki sih, Mas? Demak, Mbak. Demak. Meranggen. Oh, nggih nggih nggih. Meranggen Demak berarti ya. Nggih. Cilacap. Cilacap. Cilacap kono ya, Mas. Lampung. Lagune tambah kangen. Yuk, Bebet, monggo. Ben, alay aku nyetokno pajar. Kabari jam 3. Aku ngerasa marai tanjake api-api ya.
banget. Iki terakhir karo ngeranti Gustine Putri ya sayang ya urung kok mbok tutuk ngono. Kok iso gumun aku terakhir karo ngeranti Gustine Putri sing duwe Wijaya Kusuma ya sayangku cinta. Matur sembah suwun ingkang sampun maparing mugi mergi jelu gumintung kagem panjenengan sedaya. Terus berkah barokah kagem keluarganipun Bapak Sugiyono. Wes iki.